ngendangi kebun semongko lho po. Bismillah sarep panen iki. Taran iki. Lasek. Sak mono-mono kuwi lho. Prong gedhe. Muga-muga sehat ra enek udian. Cek iso panen. Dalem. Gendong. Oh, iki turut sawah gendong ae. Ben aku kudu digendong. Urung digendong kalah. Iya. Gendong mlaku dhewe ya. Nyapa? Gendong ta. Iya, kowe. Kowe gendong engko.